wedok sing aku kan. Kaya asam lambung. Iki sing kayu ketoke yo lek yo. Kucukan iki ta. Tengah tengok, tengah tengok. Kukur-kukur to. Ha iya. Tengah tengok iki to. Ana. Ya. Kamu kan? Kita tadi. Kamu kan ini ya? Mbak, yuk. Mawan yuk, ngene yuk. Wis bagus. Saya turun pas ke saya. Wis. Wis. Sama burar gede ya lagi nocian ya. No luen no hay poe eh dan ora apa-apa. Angin.
Lah mabur lek, tiba lek. Sendek kuat mabur. Nolik.
Sakno lek. Pas bodoh. Wah, ini nanti iki. Kawur nang dilek iki lek. Kanan. Kanan apa ngiri ki? Ngiri. Eh? Lurus. Lurus arah kowe. Kanan. Kanan. Wah. Pas tengah lu. Eh? Pas tengah lurunya. Di posisi saya aku ora. Tiba tak apa? Ora. Lebih mampu. Ngalor. Rene. Semuanya. Baik. Tak kau tinggal nunggu ya? Enggak tak lo. Enggak tak. Enggak ubah lu gitu. Lah. Angel. No, le. No. Mabur. Bedile iki rada tekoso. Mabur ae. Ndim. Kaling-kalingan nolek ndim lek tiba lek wis bensin lek bensin iku opo langsung ndim lek.